konti tanggal piro. Saiki manggon ndi? Kan ra iso kabeh. Nah, kita iku mau iman huwa yuhyi wa yumit. Allah iku zat sing maringi urip. Zaman aku urip ya ora roh carane urip. Sok ben zaman aku dadi lemah ya ora roh carane urip. Dadi carane urip ya ora roh, carane mati ya ora roh. Ya seben terserah nak Allah yuhyi wa yumit. Dadi wong angger nyifati Allah ya wis. Dadi nganti uripem saiki ku kowe ya ora roh sebabe. Mok iso darani urip mergo duwe napa? Nyawa. Tapi kayak kan ya ora roh nyawane manggon ndi, saiki ning ndi. Mulane wong Islam kan nglatih huwa yuhyi napa? Huwa yuhyi wa yumit. Mulane kabeh ulama ndawaken sebut niku Allah niku gadah asmaul husna terus kowe nak ndonga iku nganggo asmaul husna. Dadi misale kowe nyifati Allah ya Razzaq, zat sing maringi rezeki. Kowe ora usah mikir bisnis lagi prospek secara teori meyakinkan berarti saya akan dapat uang. Tapi nak lagi tekor, sawah aras-arasan, utang kayak kabeh jatuh tempo, seakan-akan bakal untuk rezeki, ya untuk tenan, mungkin raison nyifati Allah ya Razzaq. Sebetulnya ini faktor yang tidak penting semua. Kelemahan ya iso dadi kuat, nak Allah ngersakno, kekuatan dadi lemah, nak Allah melemahkan. Paham gitu, terus tak latih. Jadi kula nganti sakniki ya ora roh, kena apa aku diarani urip ya ora roh. Sebab urip apa ya ora roh. Mulane jare Sidina Ali kena kepengin roh nak kowe makhluk apa kowe hal anta maujudun bimasyiati am bimasyiatik. Dadi Nabi Sayyidina Ali tadi debat be wong ateis bahwa manusia itu ingin menentukan dirinya sendiri. Sayyidina Ali tanya, "Fa antal an maujudun bimasyiatika am bimasyiati?" Sekarang tanggal lahir Anda yang menentukan itu Anda atau Allah? Ya Allah, saya sendiri tidak ikut terlibat menentukan tanggal kelahiran saya. Kowe di bapak iku sing nentokno Allah apa kowe dhewe? Nah kowe dhewe kan milih bapak presiden, lha apa di bapak ra jelas. Utawa ning dunia kiai milih dadi anak kiai gede timbang anak kiai sing ora jelas. Saiki kowe milih bapak apa Allah sing milihno bapak? Ya Allah pokoke aku ora melok. Lah ya kowe tanggal lahir ya ora melok nentokno. Bapak ya ora melok nentok. Kok terus kowe nganggep iso nentokno iku piye? Akhirnya wong iku taslim nak pancen dunya iku namung kita sedanten namung napa makhluk. Lah wong nek iman ngoten niku oleh urip resmi disahno pangeran mergo dawuh Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Sing oleh urip iku wong sing roh bukti bayinah kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Lah iku mate Kanjeng Nabi sausé dididik Nabi ngantos ila yaumil kiamah. Mbok goblok kaya apa? Mesti wis goblok banget lah. Iku bangsa pangeran iku Allah iku wis pinter. Wis rapati salat lah, pokoke tetep roh nek Allah iku pangeran. Nggih, mulane wong ra salat lah, ngger tauhide bener iso ben neraka ya suwi lah tetep sok ben mlebu swarga. Tanggale ra jelas, taune kira apa ra jelas. Dadi kula nate maos teng kitab Imam Asy'ari itu kan pernah berpendapat wong itu imane kuat nak bil adillah. Dia punya logika kuat bahwa Allah itu wujud. Terus beliau mencontohkan satu ilmu mantek sing jelimet. Iku masyhur kan al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. La budda mim muhdis. Alam iku rubah. Nek ana rubah berarti ana sing ngrubah. Nek ana sing ngrubah berarti alam iku ruwet. Ruwet terus dia didebat. Kalau orang menemukan Allah lewat perdebatan begitu, lalu imannya orang-orang desa itu piye? Carane roh Allah piye? Ora iso duwe logika tertata kayak Anda. Walhasil survei di pedalaman kampung-kampung. Secara kene boning Gunung Kidul, boning di wong beduwi-beduwi niku, wong desa-desa niku ditakoki ternyata luwih cerdas timbang bayangannya Imam Asy'ari. Ya Arabi bima arafta rabbak. Kowe kok roh nak pangeran ana iku buktine apa? Wonge miso-miso. Jawabe nak al-ba'ratu tadullu alal ba'ir. Angger ana tletong ya ana sapine. Jawabe sederhana. Wa asarul aqdam yadullu alal masir. Angger ana tipake delamaan berarti ana sing bar liwat. Artinya ana makhluk berarti ana khalik. Dadi contohnya gampang, angger ana tletong ana sapine. Angger ana tipak delamaan ana sing bar liwat. Iki disebut al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir.
Jare Imam Asy'ari ya wis ngono iku cukup. Iku wis dianggap iso napa? Iso napa? Mikir. Suwe-suwe wong modern engkek mau muni letong ana sapine terus munine nek ana sebab ana musabib. Wis rada modern iki anggere ana sebab sesuai modern meneh mergo kuliah ndekne dokter kan isin muni sebab musabab darani kausa prima mbok sak muni-munine pokoke walhasil akhire pokoke manane ngene ku wae paham nggih. Sing kiai muni musabbibul asbab. Wah, sing engke-engke muni kausa napa prima. Ngono nek sing desa-desa anggere ana tletong sapine. Jadi walhasil itu tapi intine padha. Intine padha nek alam iki ra berdiri napa sendiri. Paham ya, dadi ku umat Kanjeng Nabi diselametno sangka sesate kaum napa syirik. Ya sembuh delalah. Nggih napa delalah ngono. Mulane umat Nabi disebut khairul umam, pinter-pintere napa umat. Mergo kabeh ya tak warai ben sampean bangga dadi umat Kanjeng Nabi ya. Kabeh umat iku ditunggoni Nabi ini. Ya iku zaman Nabi ini sugeng ya do murtad apa meneh sause kapundhut. Sause kapundhut kecelakaan rati mau murtad. Klirune kebablas. Contohnya penggemar Nabi Isa, zaman ditunggoni nuduh Isa iku anak zina. Ana sing darani anake pangeran. Dadi tuduhane kok elek kabeh. Nuduh anak zina, Nabi kok anak zina yo elek, nuduh anak pangeran wong Nabi kabeh diajaran pangeran ra anak malah dekne darani anake. Dadi sumpek Nabi Isa iku sumpek. Barang dekne kapundhut beratus-ratus tahun malah diarani anake pangeran. Ana sing darani trinitas, ana sing darani hulul. Pokoke pangeran utawa anake pangeran. Keliru kabeh pengikut Isa. Nabi Muhammad wis kapundhut, wis intaqala ila rafiqil a'la nganti kiamat wong Islam ora ana sing tauhide salah. Ya paling nyerempet-nyerempet percaya kerisake sithik-sithik ngoten niku lah masalah terus. Iku nak sing ekstrem darani syirik, nak sing ora ekstrem darani budaya ngono ae soe tetete ngono ae soe. Tapi padha nyerempete ngono ae. Tapi orang ngarah nak tauhid jeblok mboten ngarah, tak jamin. Mergo iku dilindungi ummati ummatun marhumah. Nggih ummati ummatun. Mergo misale wong sing ngultusno keris, wah keris iki mandi, aku nak ndek keris iki slamet saka bebaya. Barang kerise dibanting, aja banting mari pecah. Lho lan ndekne darani keris kuwatir pecah kan ya darani keris ini lemah juga kan. Angger sura dilapi, dikai apa jeruk ya. Kena apa bapak kei minyak? Engko ora gereng Gus lho ya alhamdulillah kok ijek yakin kerise napa gereng. Berarti ora yakin pangeran kan wong darani kerise napa gereng. Ya wis alhamdulillah iso nyifati kerise gereng barang wedi rusak barang. Berarti kan enggak kultus berlebihan wong nyatane nyifati iso. Iso napa? Dadi ra usah barani sira wong ndekne ya ngelecehno kerise iso gereng. Paham ya? Cara kula lho sampeyan ora usah kudu sependapat mek kula. Ya pokoke aja arani sira ngene jajal lek wis. Kenapa mbok ubah? Mun mboten kula rumat rusak Gus. Kula bolak-balik survei tak takoki. Lah kok jenengan wedi rusak jare keris niki sekti. Sekti ra sekti Gus nek dibaro tetep rusak. Wah, ya alhamdulillah kok iso nyifati kerise rusak. Engko diake andalan ning ngono, tidak kok jeding sembarangan. Engko iku ilang dicolong wong. Barang sekti wedi dicolong wong. Ya alhamdulillah cek nyifati akike iso dicolong wong, berarti lemah. Berarti napa? Berarti napa? Lemah. Lah nek nyifati makhluk lemah berarti orang pati syirik maksudnya wong bisa darani lemah. Ya wis ngono. Jadi umat Nabi dijogo. Mergo umat Nabi carane ngimani Allah niku pun bener. Mulane ketikane Nabi inna syaitana qad ya isa ayya'budahun nas. Niku lho sebuti teng hadis sahih. Fa wallah la akhafu an tusyriku bihi syai'an. Aku ora kuwatir sakwise aku gak ana umatku dadi musyrik. Sing tak kuwatir iku berebutan pangkat donya terus saling membunuh. Nah, saiki sampean takoki wong Syiah pangerane sapa? Allah, wong NU Muhammadiyah ya Allah, Wahabi Allah, apa kira cocok wis ganti pangeran ae ora cocok mbek Wahabi. Wah akhirnya yang ngono sing ahli sunnah donga ya Allah, semoga bumi ini buminya ahli sunnah
wal jamaah. Wong Wahabi nak donga ya Allah, faham salafi ini engkau abadikan di bumi engkau. Aja sampai ana khurafat dan bid'ah. Ya Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Engko musuhe dongane ngono, ya Allah, bebaskan bumi kami dari faham Wahabi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Luwes. Kuwabe donga ngono. Iku setan bingung iki piye kok tauhide gak rusak kabeh ngono. Mergo kabeh ngandalo Allah Subhanahu wa taala. Pusing setan. Paham ya? Iku wis dawuh Nabi, setan wis putus asa ning umatku ape musyrikno Allah. Akhirnya diprovokasi konflik lewat seneng pangkat, seneng wong wedok, seneng dunya. Nah iku ora umat Islam to, bangsa demi wong wedok pangkat dunya wong kafir ya tukaran. Dadi enteng iku coba bersama, paham ya? Itu ndak kita to, mereka pun urusan wedokan harta tahta wanita iku wis sama. Kembarane kathah, paham ya? Ora kiai ra wong saleh padha wae nak coba ngoten kan biasa. Aman lah cara kula niku aman. Paham ya terus tiang sing anti faham tertentu ya wasilahe donga ning Allah Subhanahu wa taala. Sing iku ya donga, ya Allah hilangkan khurafat dan bid'ah dari bumi Indonesia. Sing ahli sunnah ya dongane ngono. Ya Allah hilangkan faham. Semuanya tuh kan, iku nak mustajab kabeh piye ora roh, kowe ora usah takok. Kowe ora usah takok. Lalu sikapnya Allah gimana Gus? Malah takok. Pangeran jemput takono, ya kepen. Pangeran ya fa'alu ma yasau, pangeran kok. Lalu Allah gimana? Ngambil sikap gimana lho? Pangeran la yusalu amma yaf'alu wa hum napa? Yusalun. Pangeran ra iso mbok takoki. Malah takok. Sikapnya Allah gimana lho? Makhluk kok ora ngajar takok sikape Allah. Oh iya, malah ra karu-karuan. Nggih mergo umat Nabi sing goblok lan iku carane di tauhid iku bener. Ngene ketika Nabi aku ora kuwatir umatku iku musyrik. Ke sausé ditunggoni Kanjeng Nabi, ditunggoni sahabat, ditunggoni ulama niku kabeh diajari Allah mukhalafatul lil hawadisi. Allah sing qadim sing dhisik. Wong paling percaya kerelah mbok takoki kris iki gaweane sapa empu gandring. Berarti ana ngawitane. Angger ana kawitane ya ana gurine. Lah Allah sing qadim sing ora ana kawitane. Keris ana kawitane ndek iso nyebut empune alhamdulillah kok jenengan muni ana empune berarti ana kawitane. Nah ana kawitane berarti ora pengira. Lan kula seneng nek wonten tiyang ngubah keris angger takoki ini mboten kula rawat rusak Gus alhamdulillah. Ija nyifati barang anti kemuni rusak. Berarti melecehkan kan? Kalau melecehkan makhluk berarti bagus. Napa melecehkan makhluk berarti napa? Bagus. Sing repot nek gak nglecehno blas. Oh iki barang abadi. Ilanglah balik neh bar saya kena sing ngene iku wah iku parah iku sarap nek niku mun kategori mun parah. Kula ora ngukumi musyrik sarap ngono ae wis sarap wis. Sarap wis parah nek niku men. Pun ngeling-eling terus kabeh nabi diutus ngantos ulama niku marisi napa watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa ala qaumi. Dadi kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula kudu terlatih argumentasi sing dadekno li ilahi kalimatillah disebut napa qul falillahil hujjatul baligha. Nggih mergo pancen Allah ku pinter tenan jen pangeran ya ora iso dilawan. Kula nu gadah kitab kathah. Kula nu gadah kitab dokumen dialeke pangeran mbek para kekasih. Nah mbek wong kafir kan karuan gak level. Ambek kekasih pinter-pinteran iku ya pangeran jen pinter tenan. Maksudnya kagum kula. Nggih sederhana. Nabi Ibrahim wa Khalilur Rahman badhe kapundhut. Jadi Nabi Ibrahim zaman sugeng ngerti nek ndekne gelare niku napa? Khalilur Rahman. Khalil nak diterjemah iku kekasih pangeran. Nggih. Khalil kanca sing wis intim, sangat dekat. Mulane wong Arab nak darani napa nyuwun sewu napa tusuk gigi. Iku bahasa Arabe takhlilus sinni. Apa ning sela-selane napa? Gigi. Dadi khullah maknane sela-sela. Maknane sela-sela iku ning atine Ibrahim maknane napa? Allah. Wis khullah wis. Mulane disebut dina kiamat tu la khullatu wala syafaah, ora ana napa kekasih. Lah Nabi Ibrahim jenenge Khalilur Rahman, banget parke mbek pangeran. Lah suatu saat malaikat Israel itu datang. Ya Khalilur Rahman, saya diutus Allah yang Khalil Anda, yang kekasih Anda supaya mencabut nyawa Anda. Ngamuk Nabi Ibrahim. Harra'aita khalilan yusi'u khalilah, harra'aita khalilan yumitu khalilah. Nabi Ibrahim
Cara sakniki merajang cara bahasa Indonesia. Kowe roh tak Israel, ana kekasih kok mateni pacare, ana kekasih kok mateni sing dikasihi. Karepe iku piye? Ora keliru, perintahmu ku keliru mesti. Keliru kowe ku keliru. Dagem Israel sing salah tangkap maksudnya. Oh Israel ora tau sekolah, ora tau debat. Manjen malaikat kabeh ora tau napa? Sekolah. Nah, sekolah malah repot. Entek kabeh dosane. Mau Israel kok apa? Sekolah. Gak dilulusno ya